Jajal suarane Mas Precil, ayo. Hanye. Ayo, Cil. Dah. Iki seniman serba bisa kok. Hanye laki ati. Janji. Hanye laki janji. Piye percaya ora? Belajar. Selendang biru, selendang biru, nano, nano, selendang, selendang biru, terus among enak e, iya, hati, hati, mulora. Tekan setia natian anjane ya wong etan sampeyan ya aneh lah aku lak rok no karuan iya nek ya cak ngene iki ya kudu dipelajari lho Mas Percil lho lah niku lho kali belajar klasik iki kudu di modern oleh ya ta masa kini boleh ning jangan meninggalkan yang klasik siap bos tuku gamelan apa piye ngono lah untuk gamelan bonang sitok tak ge bakul es ya batin setiamu ya putri bareng ya biru. Rumah saku isine nyindan wong 6 muni selendang biru lho kaya suarane wong 12 momo cimoro lho tetap ono ya wi ya wi nah iki calon manten ade tetap ono janjimu ya nelok duh season yang kedua utawa segmen yang kedua truk nah iki Mas Precil Mas Hengki karo Mas Joni sih kepareng wungon. Sik, Bos. Niki season yang kedua niki nopo melih. Oh, kula manut pokoke niki. Oh iya. Sing penting ya tirakatan, ya sak bisa-bisa awake dhewe selaku dadi seniman ya, Mas. Nggih, leres. Meneh hiburan marang masyarakat sing kepareng mirsani sekemampuan kita. Siap, siap. Ngono. Jenenge kewajibane ngoten niku, Bos. Terus niki sing ditanjak nih sinten meleh nopo kulonan di tetanan nopo ngudoroso sik Mas lah nggih monggo lek jeneng ngudoroso kula mboten wonten sing kula arep piye-piye sing jenenge seniman lek dalam rangka bulan puasa iki ya total prei itu Mas tuh jenengan mosok total ya enek mung siji loro oh nggih okay. Terus iki ora volumene ora kaya Juli Agustus ngene iki leres wi po anu nggih kegiatan pun duwe sampean apa piye ngono ing pengangkah kan dalam rangka departemen perkendilan iki orang guling ngoten ta nek kula niku tesik sampean cara Jawa sampean niku tesik kathah kula niku oh ngono kula niku napa-napa mboten dagel tok weh ngono sok-sok nggih nuwun sewu ndek winginane nembe mawon manu niku menghadap RI 1 weh Weh, Pak Jokowi. Tenan weh. Lah sinten meleh. Lulu. Dalam rangka nggih pokoke ngadep tok kula niku pokoke intine. Mboten dados injing ngoten niku kula ngadep RI 1 sonten Pak Dekarwo mangke terus langsung teng bupati
ngaten niku pokoke kula ngadep-ngadep ngoten niku wong ngadepi ning ngadepi foto dadine wah ngono iki fotoe wong ngono maksud e iki nek poso iki biasane kan mesti doprei lha awakmu ewu apa lha ya duwe sampean ning omah aku ki nuwun sewu ndik winginane niku pas posoan jebul tiang sombong kuwi elek tenan ngono ya wong ki ora oleh sombong ora oleh ukil saestu apa aja napa malih sinden utawa penyanyi niku nggen kula piyambak niku geger geger pekarane piye jare dadi enek penyanyi wis sombonge pitung turun maksude semasa hidupe ngono apa semasa hidupe dadi apa kuwi gelang barangnya duduh-duduhnya kancane saestu Pak Petro gelangnya duduh-duduhnya kancane yeah. Paribasan tuku kangkungnya duduhnya gelangnya wah. Sing gedi-gedi kuwi sombonge rame-rame maten-maten naik daun ya piye jenenge azab ilahi naik daun niku mboten wonten 2 bulan 3 bulan meninggal dunia innalillahi sedo langsung gek anding omah lho Kang langsung dibeto teng kuburan iya iya terus diduduk toh heeh diduduk ora ana apa-apa Kang mantun wong penyanyi dangdut lho weh tak duduk wong sing duduk ya aku nah, iya. Mari tak duduk terus diuruk mari ngono terus di apa kare ditelkim karo karo Pak Mudin. Pak Mudin mantun ngoten niku bahasan wong ngadeg lah kok muni. Lho sing muni apa kuwi? Kuburane muni. Loh, kemana kemana kemana? Kuburan iki iso nyanyi. Saestu niku. Di mana? Di mana? Di mana geger sak desa. Langsung wis iki mesti enek apa-apa. Kira-kira kurang sedekah. Mbah ora ngerti. Mari ngono tak duduk, kalau duduk langsung nih. Oh, modok erine. Enggak, dongker kali Mudin bongkar. Jebul HP ini Mudin kari ini jeru. Oh, dan. Lah kok bisa muni? Lah mau ditelepon anaknya jadi ini rumah anak tamu. Jebul HP ini Mudin kari. Oh, alah. Maksudnya kurang ngono. Tadi kalau dawe Mas Etruk ini loh. Tadi bulan puasa adalah bulan penuh berkah. Dan ini so seniman ki yo eling karo sing gawe urip. Dadi padha karo siar agama. Iya iya. Contone nggon aku ki enek apa? Maune ki Bekasi wah tukang malak, tukang pokoke preman lah. Preman insap. Preman pensiun. Oke, preman pensiun insap niku Mas. Iya. Eh saiki wis yo gelem urun-urun bangun langgar. Dadi dhek iki karena saka ikhlase, dadi langgar iki dijenengi Al Ikhlas. Mergo dhek ikhlas masuk agama Islam. Oh ya. Lah kok sing sebelah iki meri maune tukang ngombe, mendem ora karuan ya saiki wis insap. Terus ya kuwi yo ngawur langgar ditulisi alkohol. Wah, jar yo ngawur ora oleh. Yo ngawur pi wong mendem ngono. Sing apik gene aku mulo Mudin kok lagune kemana kemana iki. Sepiki tak pikir. Mbok lak Mudin kene kok lagune opo mos kemana kemana. Kaya opo kae? Eh, piye kuwi? Ngono kok dipamer. Lah, perceritane iki apik. Cerita ra ilmiah ngene iki dipamer. Lah iki lho sing mambu sekolahan, Cek. Apa ya enek mos HP-ne Mudin kok keri. Kon dhuwur kaya krungu ya, Heng. Jenenge mbanyol piye ta iki? Sing mbanyol, bahkan mbanyol dintai. Loh, kowe jan koclok kowe iki. Weton sekolahan beda teori praktek, ora usah ngejak iki. Kuliah Mas. Entah aku musuh iki. Maksudmu ki piye? Nyuwun sewu Pak Petruk. Heeh. Kula rikala posoan niku nggih. Eh, Mas yo dadi seniman nggih sampean. Kulo alhamdulillah niko jual beli kulo. Wes sopo? Alhamdulillah sukses nggih. Niko posoan niko niki alhamdulillah griyane marang tuwa kulo pun kulo sadhe. Lah. Lah iki saya parah iki. Sae, sae. Lah awakmu ki ora mbanyol kenyataan kowe iki. Lah pancene ora enek sing dipangan lho. Lah ora enek dipangan pamer wong akeh ya gak oleh to ngono kuwi. Piye to carane ngedol marang tuwa ki jane? Resepe kok penak men. Yo ki ora omah tok kae sing tak don. Maksude piye to? Yo niku nyuwun sewu maro tua kan gadah tumbuh-tumbuhan ngeten niku. Pelem-pelem. Alhamdulillah niki kula sadi pelem niku payu 10 yuta alhamdulillah. Masyaallah. Pelem nek larang mendok. Iya lho kok peleme sak son-son ngono kuwi. Yo ora. Pelem larang kowe gedine berarti tak sak sone. Yo pelem biasa pelem normale ngono kae lho. Lah apa yo tuh. Lah kok iso payu 10 iki lho. Anu carane? Carane piye? Kula dol sak pekarangane. Oh ya apik. Ngejak melarat lho, sing ben ngejak melarat kuwi. Apik aku geger karo bojoku perkara ngono kuwi. Lah nyapa? Lah piye? Lah awakmu roh ora? Bojoku daster rego piro kae? Rego 75. Tak dol payu 350. Lah, sik to.
Daster kok iso larang men iki lho. 350 welek buluk. Amo Ustaz. Amo. Carane piye ngono? Tak dol sak jerone. Lho. Sak dadi sak tuwah kuwi. Wong edan malah. Dituku sapa ge? Ya Mudin sing ora metawane aku. Mudin sampeyane kari. Rumah sak. Apa ya tuman? Wong pelemok playu 10 juta apa ya ene. Eh, dasare didolne. Lah alah takon nah bocah iki. Tak tukune ngawur rada rono. Eh, Heng, wene, Heng, kene. 350 lho. 350 masa gak wani. Si apik apa barang e? Si apik jengkul memocrot. Barang. Kok iso barang dasare ngono. Lek dasare iku lho maksud. Koe awake dhewe iki sak dulur. Iya. Ngetan ya ngetan, ngulon ya ngulon. Heng iki pun tumut kula sakniki. Heeh. Wes ning dinding ngalor ngidul ngetan ngulon kalih kula. Guys, alhamdulillah pun kula pun setel kali Hengkin pun setel ya, banget. Cacak. Sangke setelen iki badhe nututi pegatan dados so wetel banget lho. Piye iso? Maksude pegatan iki opo kok iso? Maksude ado-adoan karo maratua karo bapake mandiri. Ora mungkin iso aku pegatan. Lho nyapa? Bojoku tak talak lho. Lho. Piye to sak yo ngene piye to maksudmu iki? Lah ya ora mungkin iso to. Lah kok iso lho kowe wis malan. Oh wes lah berarti. Wes. Wah, yo enggak boleh kok. Ya arep iku aku rabi. Sapa? Arek Blitar ngene. Wah, sing ngendi meneh kuwi? Rambut meleh, rambut kuning. Lari alit ngoten lho. Kok lodoyo kok sapa sinden cilik. Ora, iki rada dhuwur dithik kok. Oh iya wes. Sanduren ndas. Sanduren ndas kliwat malah. Ora ning ngono. Ancene Hengki niku riyen kalih bapak almarhum. Heeh, Mbah Sadirono. Niku bapake Hengki pun weling teng kula. Cil, somben sawayah-wayah aku titip adikmu. Oh iya mbah, pokoknya mangane gak angel. Kulo ngoten. Hengki mangane angel, Hengki. Hengki lak mboten krutu, mboten purun. Sing kleru niku bapak kulo niku. Iya kleru piye. Titip ning percil niku dongane kleru. Lah nyapa to? Cil, aku titip adimu Hengki, muga-muga somben awakmu iso pentas, muga-muga ora enek apa-apa. Niku. Wis. Saiki seprono-seprene pentas mboten cemandal belas kula. Ya ora duwe apa-apa belas iki lho wis entek bengi iki. Ora ana apa-apa. Ora ana apa-apa ya mung ngombe kopi karo aku atok gedhi mau. Ning anu lho Mas Petruk jenengan mboten pirsa to. Pripun Mas Joni? Niki Mas Sandirono Pak Sandirono almarhum. Heeh nggih. Lah niki bapake Percil nggih nembe mboten enten. Dadi calon niki nggih padha nasibe. Nggih. Dadi yatim kabeh. Nggih. Kalih Mas Percil niku sakniki anak atim. Nggih. Anak atim. Nggih, nembe mawon bodho kalih dinten. Bapak ninggal menika nututi Mbah Sandirono. Kayak lara apa tuh jani? Gak lara. Lah kena apa bapakmu? Iya mpok ngerambekan. Loh. Lah ngasih wong mati rambekan wong bocah kok. Lah kok iya takon? Kene iki saya sedih barang nanti takon. Maksudnya kejelasan ini penyebabnya mati apa? Karono apa lho? Karono kena serangan jantung mas. Iya. Mikir anak rambutnya diabang. Kaget. Jari kerungu-kerungu kecebulan ular. Kecebulan ular piye? Ular jaran ya. Lho kok iso lerjaran piye? Lerjaran sak dokare dadi langsung. Lho iki ya enak kok iso. Iki awake dhewe padha nang depake lho wis. Kowe ngejak geger ning kene apa piye? Ora, ora. Kowe rumangsaku aku wis sedih iki sian. Sedih apa? Berasa entuk akeh apa ora iki? Oke, lumayan, Neng. Ngono kok sedih iki lho. Wong edan kok iso. Iki ngejak banyol ngonoan lho iki. Liyane to, Heng. Rumah saya pun deraan sih terpilih ini. Monggo dipanjakan Mas Petro. Wah kopine sampun, weh kopine enak, weh kopine campur gula. Iki klebu diarani kopi jitu. Kok iso kopi jitu? Di murni tenanan. Oh iya bener. Kene iki ya apa-apa paribasan sampean nyuwun apa langsung dikek. Keturutan. Ning kene iki langganan Mas. Iya iya. Kula ping sekawan lho kula teng. Wah iya. Saestu. Iya. Ben taun niki September nggih melek. Loh, weh, tenan tanggal piro lho, Cil kuwi? Mbuh tanggale piro, Pak Lur? Loh. Ngomong sing tenan kok iso bingung iki lho. Oh ya mau ngomong tok e. Nguyurung DP. Ya contone kaya Pak Petruk mau teko rene langsung dibel untuk tanggapan telu. Saestu to? Ya iya, Nok. Wah, anjene barokah. Barokah tenan. Jan tenan. Sami kali kula. Kowe piye? Kula dugi mriki mlebet dugi napa niku? Padangan. Padangan. Niku wau pun mlebet 3 terus mlebet mriki batal sekawan. Alah. Blong setunggal nih. Akeh to batal. Maksudnya sesok dibenerin nih kalau tanggalan nih. Iki awake dhewe arep menghadapi wulan Agustus, bulan yang bersejarah, Mas. Nggih. Awake dhewe selaku warga negara yang baik, ya kepiye carane
ikut berpartisipasi dalam rangka yoki mau kacang aja nganti lali karo lanjaran. Perjuangane para pahlawan-pahlawan biyen diperingati tanggal 17 Agustus. Ya awake dhewe ya kudu melu upacara, ambak seniman ya upacara ya kudu tetep melu. Walah, nggih kula niku napa-napa tumut ngoten niku upacara kula tumut. Pengibaran bendera, penurunan bendera. Kula kan tukang son. Wah. Wah, kula mesti mantun tentang mriku. Nek ngene karang anyar nggon kuwi nek sing kleru. Napa nggih? Pripun? Perkara kuwi mau upacaramu ta? Nggih, pripun? Kan diomongi karo kuwi berdoa kalau. Okay. Berdoa mulai. Kan biasanya biyen lek nganggo tip ta. Nggih. Ceklek kan biasanya. Berdoa mulai ceklek. Dari yakinku teguh. Wis nyetel tip ngantuk. Lah kok sakit? Kleru. Berdoa mulai ceklek kan. Tembang iki tawa malan. Rokok reco pentung on pabrik tulung agung. Sing pacare ngeblak kabeh. Kuwi lho Heng rungokno. Wong iki kemerdekaan itu penting. Sebab reneke kuwi awakmu ora iso dadi kaya ngene. Rungokno. Nggih sami kali kula nika. Pas tani kowe iki. Dados petugas upacara. Heeh sing ndi? Anu bagian dirijen nika. Kan nyanyi kula maju dhewe pas tengah ngoten. Ngiringi. Indonesia Raya merdeka merdeka tanahku negeriku yang kucinta. Indonesia Raya merdeka merdeka hiduplah Indonesia Raya. Indonesia balik nih. Oh nyamuk tiba-tiba durombar dhek ora iso ngendhek. Nah kuwi ceritamu ngono. Kudune duwe cerita sitok-sitok nggih iki. Iya no. Heeh, ceritane sitok-sitok. Apamu pengen aku wis sak pertama membuka. Jenengan kan sing ngawali ta. Ora tip mau. Tip Indonesia. Nek kula geger. Apa? Geger karo cah cilik sampai dadi lan isine aku. Nyapa iki? Lah bocah nyanyi kleru. Mosok nyanyi. 16 Agustus tahun 45. Tak. Kowe tak biacok lho Le. Ya kleru no ning dindi iki 17 Agustus. Lah ya kan genah kleru ya kuwi. Lah kok mari ngono. Sik Mas, urung mari Mas Percil. Lho, lah kowe kleru lho 16. Sik to sampean meneng sik. 16 Agustus tahun 45. Besoknya hari kemerdekaan kita. Oh ya bener aku. Iya, berarti aku sing kleru. Oh, oh bar 16 17. Heeh. Masalah 17an. Iya. Iki wonten kisah. Hari ini kuwi materi ini. Enten kisah. Ki nalika jaman tonggoku. Gitu. Mau matine engko ketemu mudin. Ora kok iso. Iku dados komandan. Iya, komandan. Nyiapne. Komandan apa klepon? Mboten. Ora to. Pon we almarhum. Kadane almarhum niku lah. Komandan peleton sing disiapne wong wedok wayu ayu jin. Wah, wis pilihan kabeh jeneng upacara kok. Yang dasare bocah sing dadi komandan ya bekas caing-caingi. Dene nyiapne roh cahayu ngene. Barisan sigar brak. Loh. Sigar. Gak kleru toh. Lah piye benere? Loh, siap gerak. Gerak kok sigar ya. Karo cahaya ayu dadi sigar berak. Oh, dadi ning ngono ku lucune ning sigar ku mau. Lah lali aku sampe. Ya, wes, eh, persen. Lucu lho mau iki. Lho ayo. Aku lali ya. Perkara lucu karo kayak ora iki tinemune keri. Sing penting gawe. Sing penting duwe siji-siji. Ngono. Nggih. Jenengan napa meleh? Monggo. Wis ora enak. Berani do lucu deh, ora tutuk. Anu yoga-yoga kira nek dagelane lelekan to. Banyolane lelekane lho. Lah wis. Kae dagelan pun. Agustusan kuwi. Banyolan kudune duwe kabeh. Nek Agustusan ya awake dhewe. Apa sing dikek Agustusan? Awakmu iso Banyol Agustusan, ya monggo aku tak meneng sik. Lho. Iso meneng piye kok? Lho, lah piye karemu? Siap! Grek! Nganjutu. Apa itu? Barisan apa nganjutu itu? Tangan maju satu. Oh, disingkat, mencepat. Disingkat. Ini kayak naik keperuk, ya apa ini jalan ini? Rasa keperuk-keperukan aja. Ya. Oh, enggak. Oh, kegedean itu. Ini yang remuk rasanya, ini. Kegedean, kegedean. Niki, nak gen kula ngerti ini kisah ini. Dados singkatan itu luwe HP disingkat. Ringkes. Singkat ringkes. Siap! Hai! Agustusan mas. Nganjutu. Tangan maju satu. Cepat! Cepat. Komandannya kejem. Ngankokit. Apa itu? Tangan tekuk sedikit. Komandannya kendel anu galak kok. Tangan
Driciding. Apa itu? Pawe Driciduding. Wah, wah. Iki jenenge komandan klepon ya iki. Ji burung. Apa nek kuwi? Driji mlebu irung kok. Wah, blok kabeh. Sidut. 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 Driji didudut. Bahasa nang aku genti jilat. Ya. Napa nih? Driji didilat. Enggak kok iso. Iki jenenge komandan peleton ya. Aku komandane. Ya nyok. Yo, barisan berkumpul. Ah, mohon maaf. Hah? Asin. Gak asin diterusno kowe. Ya, berkumpul. Siap. Gerak. Agustusan iki. Agustusan sing apik lho. Memperingati pahlawan. Tegap, gerak. Iki kapan lencang depan e urung enek. Eh komandane aku po kowe. Sampean, Pak. Lah iya kok iso. Nggo gepuk ben kita apik. Siap, gerak. Istirahat tempat, gerak. Barisan maju jalan. Satu, dua, tiga. Eh, jane piye to wong sunat po piye sampean iki? Iso apa ora? Iso apa ora? Itu. Iso. Aja banter-banter, Reng. Aja banter-banter biyo kuwat. Oh, cangkeme. Ben ketok. Waduh, iya komandan ndi lho? Komandan kok Jepang. Wuu. Apa? Wong kowe iki apa kok sak komandan nek jegok. Shup. Lencang kanan, ruk! Tegap, ruk! Berhitung, mulai! Satu, dua, tiga, empat, lima, enam... Aduh! Nah iya toh aku is kroso. Goblokan itu. Goblokan itu. Lah kapan males sih? Ya, ya. Anggota loronya apa kali? Telu, papat, limo? Kita ben oke dulu ya. Oh, gini kita oke. Ini jenian betul gak ada barisan. Orang melu barisan aku. Betul gak melok. Rumah aku. Wes apa piye? Wes ya iya. Wes timbangannya sir aku acur kok. Rembok. Sik. Nggo somben urung Agustus. Urung Agustus. Wes mantek. Moga dereken bulikan. Nggih, menika kathah ingkang mundhut lumantar SMS, Mas. Dereng sempat kula buka. Eh, sugeng dalu, Mas. Nggih. Ngapunten kula Gatot RRI badhe tanglet menawi ngaturi Mas Kangkong ringgit siang dalu komplit biayane pun pinten. Aduh iki wis mbok engkong. Dateng Demak wae nggih, mengke saged dipun sambung. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Sugeng dalu kidu wijo kangko ingkang bagus lan gagah perkoso. Aduh iki. Kula Wiyono saking Tegowangi Pleman, Rinenggo Sunaring Suryo. Wah iki pokoke bangsa. Ah, menawi jodho nggih, kaping kalih timbang apa iki? Tembang Yidam Sari. Tembang menika kagem wanita ingkang dados gegayuhan kula wiwit kelas 2 SMP ingkang wontratah koripan bangsongan mugi tansah pinaringan kesehatan. Nggih. Nah, iki ana meneh. Sugeng dalu Mas Kangko, niki kula Mas Taji sakonco KPK Mojoroto ugi rawuh Mas, nggih. Niki wonten pamundutan gending memanik mugi saged dipun pinangkani kagem Mas Kangko matur nuwun nggih. Isih rek, isih. Kangko kula Mas Sudarmanto sak rombongan saking Perak ugi rawuh. Aduh. Perak Jombang yang parang rawuh Mas Percil. Nggih. Aduh-aduh kok kono. Mongko sok ben Agustus ki wayangan yang Perak Jombang ping pindho niku parang tindak rene. Aduh. Ya. Mbah nuwun. Assalamualaikum sugeng dalu Mas Kangko kula bayan ngesong. Nggih. Nyuwun gendeng tembang kangen. Nggih, salam kagem KPK Ngesong lan sedaya pecinta. Sugeng amirsani kagem Mas Kangko sugeng ngayahi wajib dan diparingi sehat lahir batin, guyub rukun sak keluarganipun, amin. Lancar tanggapanipun, amin. Sik sitok. Nggih. Minalaidin wal faizin, kula kru wong edan bayang saking jalan raya Papar Pare, Kedung Malang Kecamatan Papar. Nggih. Pak Nur Wakit, Pak Gani, Pak Guru Arif, Pak Sukiran, Pak Priyo, Mas Joko minta gending, maning-maning Banyumangen. Weh, maning-maning iso. Iki Percil iki kok sing iso minangkani. Sampun niku. Tasik. Wis, habis. Niki malah wonten. Mas Percil
Saking FIF sepeda harus dibayar. Oh, nggih. Wah, kredit kucil. Malahan kok. Wong lagi ya? Dibasak ocok kredit tamu lah. Gas banter jebul FIF. Ya, jangan isin aku nih. Yo, tanjake waranggono nih mas. Monggo dereken. Mau sing urung jumeneng Mbak Wiwi Ernawati. Siap, ya. Mbak Wiwi. Yo, lagune iki pirang-pirang ana tembang kangen, ana memanik. Wis, karek milih. Wayah wengi udan krimis, ra uwes uwes. Wah, cengkok Banyuwangi. Ah, yo coba diaturke. Ayo. Ayo, Cil, direspon ta, Cil? Lah, iya. Sup. Lah, ayas. Ora usah ge ngono. Aja mati ape. Ngegeti-ngegeti. Monggo Mbak Wiwi. Oh, nggih. Mirip kaya bojomu, Eng. Endi to? Mbak iki? Lah. Apa iya ta, Mas? Nggih. Tapi ketoke ayu sampean bojone iki matane sisih kok. Apa? Apa ya tenan ngono. Eh, wong ira ya, Kang. Bojone Hengki iki awireng. Tak suwek lambemu gak wayu ngono to. Seneng wae dilepas. Oh. Lah nek bojomu, Mas? Lho, lak bojoku standar. Standar biasa. Teko wae iki saiki nek telu mangsamu. Apa sing nek telu? Ya sing telu ki maksude sing nggoni terus sing ning omah karo sing melok. Yo ngono. Enek dhewe-dhewe. Enek dhewe aku lak ora diopeni wong ngono ki gak iso urip aku. Apa iya to, Mas? Diomongi kok. Wah, bojone Mas Percil iki. Wanya. Woi reng. Woi hirunge sak terong. Lho. Nggih, niki tembang kangen nggih. Oh, tembang kangen. Ya, oke. Pelok. Pelok. Ngerti pelok barang. Madep rene kan pelok. Waduh. Sak adepe. Nek ora ono pelok barang rene selindro. Waya wengi udan krimis ra uwes uwes. Dadi anyar. Pak Joko Kedung Malang, okay. Kalian Pak Lurah Edi Sumitro, Pak Bayan Basuki, Pak Hendro Wijonarko, nyuwun gending. Nggih, getuk rock and roll. Wah. Udah. Nggih, mangke penatonaken. Yo, tembang kangen sik. Yo, kaya ngapa, Cak? Diadekke buka drum. Yo. Oh,
Apa rong apal ta, Jil? Direng apal blas. Tok tok teng. Tok ting tong ngono lho. Anyar, Jil. Anyar. Iki ndure pala apa iki ketoke? Lah iya. Iki tak ndure pala apa iki. Pancen kanca-kanca iki kreativitasnya tinggi, Mas Jil. Heeh, dadi selalu berinovasi. Nggih. Anyar, anyar, anyar ngono lho, Jil. Jadi awakmu dhewe kudune sing anyar, anyar, anyar. Sampai gak jeluntrung bareng men. Sementing anyar. Penting anyar ya. Deng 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 deng. Wes sak ndure pala pasir sak ndure iki mang wis. Hebat hebat hebat. JP apik. Mer ditulis oleh Mer JP Mer. Wedah. Ya siae. Lho. Nyapa orane sing salah karo aku ya. Kok tangane ra nek ngene kok muni tak. Niku ono apa tembang kangen. Tembang kangen. Kalian Mbak Wiwi. Ya. Iki langgananku Mas diaturke pamundute. Saka Kedung Malang. Iki pendak taun sasi Suro iki rong sasi ngkas iki. Kono mesti wayangan. Mriko nggih mesti. Nggih. Mriko danyange mriko pun apal kali kula kok. Nggih. Danyang niku Mas ki dudu lelembut ning sing danyang niku sing donyang niku nonton wayang. Oh, budal delok. Penggemare Mas. Kula nek basa lelembut mboten pati akur dadi ora kenal. Mergo alame wis beda. Nggih, leres iki alame napa niku. Dadi lelembut karo bangsa manungsa iki wis alame beda-beda, nggone beda-beda. Pakartine patrape ya beda-beda. Nggih, leres menika. Lah njenengan kula niku alame alam kertu njenengan kula. Alam apa neh kuwi? Kertu, ceki, werung ngene. Sing disuwun lagon Gethuk Rock and Roll. Wah, siap. Oke, sing arep tak ngaturke bojoku Butuwi Kurniawati. Bu arek-arek. Ayo, ayo Bu, sumeneng Bu. Butuh bi. Ora bos apa itu jauh ya? Ayo, ayo. Mbak Yu. Mbak. Rodok nerenena. Kok kita yuk perhatian mana? Aku yuk. Dalam rono apa yuk mungkin wani. Rene. Jadi bebas awakmu ya? Bebas loh. Oh iya. Iya enak dalam apa mudun urung mari. Ora mungkin ya? Ora mungkin. Maka. Ya wah. Telolor, telolor. Telolor, telolor. Janeh. Tak cikok nih mas, kita sama nih kono kamu. Saja ini. Caper, caper. Iki pindah ada sing dipamre. Tanggal berapa nih tuh? Lo. Iya. Mulai lagi di telepon gitu, diangkat, di telepon atau diangkat tak? Lah sing gowo, tuh aku loh yang gowo Hengki. Lah lah,
Sopo to? Lah ape mbok gawani ngalor ngidul. Wong tak dol kok. Wo didol. Apene didol. Nembang napa niku gethuk rock and roll. Ora usah adem sampe tak tebasne jaket ya. Aduh. Sembrono. Ora ngerti sapa ku. Aku ki nenun ning omah ki gawe jaket ngene kae. Engko sesuk tak gawani kene. Monggo. Gethuk rock and roll. Nggih napa niki? Rock and roll gethuk. Ya ampun gethuk. Weh, weh. Kita ya awakmu enek perasaan. Nyep ya ini. Karo Mbak Yu kita ya enek perasaan awakmu. Yo piye seduluran. Wo dulur ya. Aku ki tenanan. Nek nganti nemen, nanti tenanan ya enek ciloko wae. Nyapo sama nang kono piye mungkin rene. Rene. Lho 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 lho. Eh eh eh. Eh cekal cekal iki lho. Dalang ngerti sajrone winarah lho. Awakmu aja macam-macam lho. Dalang ilek rong. Kualat wae lagi ngono kualat bisa. Kualat lho. Piye? Aku lek kondo piye? Lagi mlaku kejeklok. Ora ning ngono. Kono lah romari ra mungkin mudun. Oh ngono. Ora mungkin wani rene. Wis ora entek. Lah wani. Critane ku ora entek. Bener-bener. Rada rene. Nun sewu logika. Apa bedanya Jakarta itu Tugu Monas dengan aku? Enggak tahu. Kalau Tugu Monas itu milik orang Jakarta, tapi kalau aku hanya milik kamu. Yang apa? Yang apa? Ngapa? Ikon masak, Mas. Rayu, rayu nyapa kok pengen. Hengki. Pentas. Mata ini dagelannya hukumannya berang tahun dong? Pentas kok. Pentas sih. Profesional ya? Profesional totalitas. Iya, iya, iya. Misalnya apa-apa. Gila nih ngisar oke, nak nih dulu kan harus pentas mas. Menghibur masyarakat. Milik kita bersama. Lagi ngoten tau, non sewu. Insya Allah. Ah, saman gen. Orang apa-apa totalitas. Orang mungkin Rene jadi. Orang mungkin. Orang yang kok dalam unyu-unyu romari. Nggak ada ceritanya. Eh benar. Panggonane kono dalang. Dalangi yang mau madep Rono, ora mungkin madep Rene. Iya, iya. Nun sewu mbak, ngeten iki. Nak dugi mriko sampai berapa jam? Gangsa jam. 5 jam. Kalau saya 24 jam itu memikirkan dirimu saja. Wah. Orang mungkin romantis. Rayuane mau. Ora mungkin kok dalangi lawe. Heo. Ora mungkin ya. Ora wani medun sih. Eh, kalae dalangi omong ngene iki. Iya. Dadi omong lugu. Yo enak apa-apa. Ora wani. Tidak mungkin bisa berani. Siap kene ngene. Bisa. Siap kene ngene. Muni ana le. Ayo wani ra. Berhentik. Ora mungkin mosok iso rene. Ora wani medun. Wonge gak rene ngono ane iki lho. Melayu. Masamu. Celintisan. Eh Mbak Yu. Ayo gethuke yo kaya ngapa gethuke Ibu Dwi. Wadah. Ora nek kambile ya. Wis kene, Cil. Mbok dikancani. Sak iki. Eh, dhek golek kambil. Ya. Yo. Kambil. Thank you.
Seneng sing iki lho, Cil. Kayak wong IP kerupuk, ngeker-ngeker. Lah mbonang nganti. Wah, jan ora ngono wae. Jane ya kudune kekompakan iki penting. Namine napa? Anu, Pak Petruk? Gethuk Rock and Roll. Rock and Roll. Kuwi wis nggowo golek kambil neh ora wong kowe. Ora wis dilekke wis. Maju arono lho. Mah, iya lang golek kambil bosok aku malah. Lah iya. Ki anu sing i pamundute sing iso ngaturne kowe kowe lho Cil. Napa to anu Pak maning-maning sayang? Maning-maning iso nek sayang. Lho. Piye to? Maning-maning isun. Maning-maning tok. Maning-maning napa-napa? Maning-maning sayang lho. Maning-maning sayang enak. Nek cara Banyuwangi piye? Umumnya maning-maning isun. Nah ini gue nek lagu terbaru gue. Oh lagu terbaru. Senganyar, senganyar. Cimo, cimo. Pelok apa selindro? Selindro mawon. Ojo keras-keras. Ini banyak kita jenang nyumunnya. Iya. Ayo. Dek, dek. Dek, deng. Dek, deng. Ayo, lagu apa ini? Padang Jinglang. Wes. Lagu anyar iki judule Padang Jinglang. Oh iya nyolampu nyolengo nyokorek dang sumeten nyolampu nyolengo nyokorek dang sumeten nyolampu nyolengo nyokorek endang sumeten nyolampu nyolengo nyokorek endang sumeten. Sik ta sik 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 sik. Oke, kuwi lagune apa lho, Cil? Padang Jinglang. Lho la iya. Lanti lagune nyolampu nyolengo nyokorek endang sumeten. Wah. Wow. Akhire Padang Jinglang. Wah, oh, tiba iku ublek ngono ta. Iya iya. Walah. Alah. Lek ku ngematke batinku anyar opo piye lah. Lah iya aku ngenteni lagune iki kok bakal lengalno. Apa to? Kamen. Lagu to. Nggih, iki. Gua anyar-anyar mau anyar, ra. Anyar. Ya iki asli ta. Wah, kowe duwe to ya? Iki kita duwe. Kowe kuwi lho. Koyo duting-dutingan kancane. Lah, lagumu apa kuwi, Mang? Iki aku lek iki mau Padang Jinglang. Lah, aku yo duwe lagu. Kiramane barat. Oh iya, Walking Kike. Kok saya gone. Kuwi lagu barat ya? Bar jenenge tok musike keras apa kalem? Ya semi. Oh semi. Oh, semi. Walking Kike. Iya iya. Di iringane drum. Duk duk. Kae lho Mas ada drum Mas. Lah ya kono. Kae lho. Lah ya rono. Walking Kike. Ya. Tak 1 2 3 4. Hey, Walking Kike. Hey. Hey. Walking Kike. Walang kekek menclok ah membanyol ya mini lah ya tunggale Padang Jinglang mang lho sisuk barang banyol lah Hengki yo duwe lah ketake Hengki duwe duwe lah ketake Hengki yo duwe ditan ora duwe kudu duwe ayo eh dari tukang jedor aku ngerti Hengki yo duwe Hengki duwe lho lagu ini kok kulo sate ora kudu duwe aku didol barat. Barat iki barat asli. Min Timor. Waduh. Asli iki judule niki. Sur. Apa Min Timor? Min Timor. Hey. Sit. Hey. Nate. Cek. Alah, alah. Ngapot iki ngono. Min Timor. Alah, alah. Iki nyapo iki ngono. Hey. Cek. Cek. Alah, alah. Kasep. Min Timor. Hoi. Min Indo kali. Bagong dok embong. Alah. Lek Mbah Sandi Rono ya. Aduh, pi tinggalane bapakmu. Eh, Heng, ketoke sing lure lucu awakmu lha kok lho. Ketelen. Kalah mbek awakmu. Lucu aku ya. Iya. Anu benjing damel kula mawon. Oh, alah.
Kanggo riko wonten nggih siap-siap. Yuk. Masih bersama Yo Nyu di Colara. Cocok no karo musike to. Lah, kula niku niki pun setel sedanten kali kula niku. Weh, sehati ngono apa? Lah nggih, lah mboten sehati mboten saged ngoten niku. Oh iya. Jan. Del. Ki kancaku ki enek sing arep munggah ning D3. Nggih, Jakarta. Oh ngoten nggih. Sok bakale weruh ning Dhuwur TV. Nggih. Rombongane Dwi Jo Laras Pak Kangko. Amin. Sing ngasta Girong Mas Bowo. Kon nyanyi maning-maning. Maning-maning gitu, ngatan, monggo. Neng le macak aja biasa kaya yoga anu, diganti D3 ini ku nampo kuliah kan je? Lah D3 menurut cah woblok menurut woblok heran. Eh, lah nopo tau niku? Lah, sing neng Jakarta wih lah D3 apa? Apa cil? Dangdut-dut
dangdut. Dangdut akademi lho. Akademi 3. Dangdut akademi to. Akademi 3 dangdut lho. Sing anune Sarimi kuwi lho. Nyun sewu kula njing ben nggih. Nyun pangestu. Are ndi? Badhe teng Jakarta. Nyapa? Weh, anu badhe syuting iklan. Weh, apa iklan apa le? Anu obat nyamuk cap dua iblis. Lah iki yo. Cek yo siamene. Cek gae. Iya. Iki uwak herap to weh iki. Tak dietne pokoke. Heeh. Nggih, napa niku maning-maning. Ah, Mas Bowo, monggo Mas Bowo. Bisa nyuara lanang ya bisa nyuara wedok. Wis persiapan. Weh. Monggo Mas. Kostum terus lagu-lagu iki wis sinau iki ndak bengi. ACDC nggih Mas. Macake pripun maksude macake kok mboten ngoten apa pripun? Hah? Kostume ganti napa? Ya ora maksude baju sing arep dinggih ning rono iki wis siap. Persiapane jek kanggo D3. Monggo Mas. Mangke nek sukses nggih Mas Bo mesti anu lenggahe teng mriki mesti nek sukses ngoten. Iya. Ora nang kene. Ketemu di. Heeh. Oh ya apik. Oh campur apik. Pas sabetan mau melet-melet nek kok. Malah ngedeni lho. Ya gayor. Lenggih. Ayo Mas Bo ngatur Mas. Mas. Sok piyai Kediri gen ngerti nek sampean nang jero TV. Lah ngono lho. Sok ben tak SMS. Kali promosi. Oh koncoku, ya. Oh koncoku. Mangga, mangga. Ayo mundur, mundur. Mogo Mas. Suara lanang wedok lho iki double lho kutuan. Pun. Mikir atau bantar nom, mikir mebo. Iki, iya kan? Cek. Wah. Ya, apik ya nih. Oh, puain. Mas Bo. Penyanyi gue pinting, gue jenek. Sobe nek pedok artis aku salam nih Mas. Geng, geng, geng. Artis apa? Anu D3 niku to. Oh. Woi. DA. DA 3. Dangdut Akademi 3. Ngono lho. Anak sih wis menang. Napa? Rombongane dhewe nek sing menang. Lho, napa sinten? Gale pojokan ya lho. Wah, alah. Evi lah kae dadi. Oh iya. Kula boten sadar. Oh alah, Mbak Evi to. Jenengan kula riyen SMS lho niko. Heh. Jenenge Mbak Mila barang. Eh, waduh kelingan sing jember aku. Waduh. Oh alah. Jahat ira. Yo, maning-maning Mas Bowo. DA3 calone hebat. Sok nek menang tetap mulih neng Sragen melu duwe jelaras. Lah terus pripun? Oh ya ora apa-apa. Ya kudune ngono. Cak kala masalah wis neng Jakarta kono to. Kangen karo suasana ngene iki. Lho, mesti kangen. Lho, no. Lek dibayar malah mosok bakale. Lho, ngoten niku. Iya, mbayari kancane. Melok aku ae, Mas. Yo. Hati-hati wong. Oh,
suarane apik dedeke oleh nganggo kacamata kaya tukang las jan. Anu nyun sewu Pak Petruk. Piye Mas? Anu sampun kula SMS ping gangsal niki. Lho. Lah ngopo? Wong iki rung budal lho kok. Budal ning akademik apa mbok SMS? Oh, alah tiwas tak SMS. Oh, ngakono ana budale kapan? Dadi kene persiapane kan. Pulsa iki kudu siap. Nggih, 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 nggih. Kudu dikabari lho, Mas. Iki barang kono sing urung urung jumeneng Mbak Dewi Wati. Nah, nggih. Duet, duet lho. Siap, siap. Duet lho lagune. Siap. Mas Joni. Hengki apa Mas Joni? Mas Joni ning suanten wah sae. Mosok. Duet nopo? Heeh. Yo gen jumeneng sik. Yo support musik Mas Joni. Ya. Monggo, Mbak Dewi Wati gen berdiri. Oke, yo. Kau wonten mamundut Trisno Waranggono Mas. Siap, siap. Cocok Mas. Iku kowe lho sing apa. Mas Joni ku apik suarane. Apik untumu pucet iki kok iso. Ya. Ayo Trisno Waranggono. Hengki apa Joni? Mas Hengki. Hengki. Ki Trisno Waranggono ki muga-muga kandhek ning nggon lagu. Ayo aja nganti tumus ning para dagelan-dagelan. Siap, siap. Oh, tapi mboten enten kok Mas Betro niki. Ora nek Hengki mboten tahu Trisno Waranggono mboten. Lah lek percil kowe mbuh lho. Mbuh nek percil. Aku ngono minti ndek kali. Niki Mbak. Padha banget. Halo, aku ijolone miku. Hai, guys. Ya, iki. Cek, cek. Ayo. Sing digo Mas bawa mau ndi to? Lah yo kuwi. Aduh. Yo kuwi. Ben kaya Mas bawa ta suarane. Ora iso suara kok iso. Suaramu kaya ngono. Disiarke sik. Hadirin sekalian. Siar. Kowe kuwi ya. Kula ta? Oh, no. Para hadirin sekalian. Sebentar lagi kita akan mendengarkan lagu. Aduh, lagu apakah itu? Weh, kuwi puisi opo MC? Jane deklamasi. Iya ta, Jan? Kuwi lho anu kamera, kamera. Halo, masih dalam acara Ndoro PI. Ngawur, Mas. Ya, Bos Persil. Wayangan. MC, MC Mas Yuni MC. Oh, para hadirin sekalian, tiba saatnya Anda menikmati sajian lagu. Masih bersama Tuwijo Laras, bro. Loh, lagune apa? Lagune apa? Iki pembukaan Trisno Waranggono. Dengan sebuah lagu ciptaan dari Pak Haji Rumairama. Inilah Trisno Waranggono. Dudu Mas. Siapa? Anu Nurbayan. Nurbayan. Oso Haji Rumairama iki lho. Nurbayan Trisno Waranggono bersama Mas Saheng Sandirono. Loh. Mas Hengki Sandirono. Lah ya Saheng, Saheng. Iya. Iya. Apa iya wis kuwi to? Rumah sampe gelak sapi. Iya to. Hengki sone ya iya to. Yo. Takon MC. Takon takon MC ning Surabaya mung iya ngono kancane kon ngomong. Ayo. Ayo. Monggo. Wes. Yo musike sing dimonggo ki musike no. Bersama nadane mbok jajal kurang. Dwi Laras satu nada. Nggih. Oh satu nada. Apa nadane? Oke. Loh, apa kuwi oke lho? D minor apa-apa? Mayor. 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 Salah-salah lah. Anu, kopral weh, kopral. Loh, iya wes. Enak jendral jadi. Ayo, pangkat. Iki ndamel tes nopo langsung mawon? Ya di tes no. Tes. Wong nganti kleru kan ngisi di sini. Geno, geno. Wong iki diterekam kok. Loh, direkam. Direkam to. Wis ganti to? Oh iya. Pak Petro, rekam Pak Petro. Oh, rekam. Iki wis isuk lho ya. Iki wis jam 3 lho. Wis gawe. Ayo, ini ya, yo, yo. Aku tetep kene ngopeni syuting ngene aku. Nel. Oh, nel. Nel. Lek. Eh. Lek. Telongso. Eh, kowe kok senani Nurbayan lho. Sorry, sorry, Pak. Elingku telongso. Saya agak gugup. Ya, karena njenengan gak tau nembang bocah. Tidak pernah naik. Naik apa? Kendaraan. Motor. Nelongso.
kroso rasane ape si tangis jroning ngatiku yen kelingan esem apik lho gemuyung yo iki yo gimana aksi panggung gimana aksi panggungmu cara ning akademi langsung SMS masuk langsung ya entek ra nek SMS belas kamerane oke bersama Dwi Jolaras Tresno Warandono yo ye. Thank you.
Matur nuwun Mbak Dewi, Mas Percil, Mas Yogi, Mas Joni. Yeah.